cekel ku nek tau kok gawe suloyo sliramu mesti ya tak lemo penake cantik ya tak omongke cantik. Kita emang mbok gandeng ndang mati ngono kita. Ora. Tenan, kowe muni ngono kuwi ngono, aku ki ora mung tersinggung reng. Tenan, kowe gandeng muni tak kekrek cangkemmu tenan. Keras tenan iki. Keras iki pokoke. Arombia. Arombia, Arombia, Arombia. Ini lagunya, lagu jenaka. Dawuh Pak Amiruddin. Lagune Arombia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arombia, Arombia, Arombia. Ini lagunya bikin gembira. Arombia, Arombia, semoga anda semua bergembira. Melak tenan ya. Hana hula hula dumung. Sik mas, sik. Kecelakaan. Kecelakaan mas, alon-alon. Rinding aku. Wis ora sambok kapak-kapake, kuwi ben urip, kuwi engko ora suwe. Neng kono genep kok sak menit wis teksek dhewe kuwi engko. Lah ngopo? Kecut. Kecut, Bang. Iki sing mlebu karek nyawane tok kae ulune urai. Apa iki? Ayo. ISS ora neko-neko, enggak boleh nakal lo ya. ISS rentok nakal, aja ngadi-adi biasane ora ngene kok. Sing ndinger. Ganti mic. Ya, andane mic anggere kecekel rondo rusak kok piye. Ya rap, ora ki ora peh mergo rondone. Lah wong e aja jenenge rondo 14 taun ki ya angel adine dikek sakmene ki ya kangelan. Jian. Hana hula hula tu kula dumung mencok wit kangkung kok enggen nanti liwung ulane mlayu nyokot irung kula dumung entuk dene irung Arombia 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 ini lagunya dari Jakarta Arombia, anda semua sehat sentosa. Hana hula hula jambe, hula jambe mencok we jambe. Mbok enggen den sedih atine, ulane mlayu nyokot lambe. Dumung entuk irung, cabe entuk lambe. Mudun. Wene lah. Dek ya. Oh alah, lah wong ya tak benak-benake dhewe dek santai kok. Timbange nyisek nyonyo. Hana ula ula sawah. Ula sawah mencok neng klopo. Ulane mlayu nyokot dodo. Melu cikiwir pirang tahun kok lali. Aku ki marek ra tau dapan gara-gara wis lunas lho. Ula sawa mencok dodo. Mbok ngganden kloro-loro ulane mlayu nyokot dodo. Nah,
mudun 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 ya. Arombia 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 pengantin berdua bahagia selamanya. Sip melodine nek hebat Mas Bager, tak tambahi 5000 engko Mas ya. Hana ula diwel, ula diwel mencok neng pager. Kok enggan den lagi mangkat. Ulane mlayu nyokot udel. Ulane mlayu nyokot udel. Sampun. Ya aja sampun to. Wong utis direwangi saka dhuwur mudun-mudun-mudun wis tekan nggon udel terus garek kurang sekilan kok ya maneman to ya. Mbak uwe seorang alah alah penak-penak meneng kowe alah alah wis teko udel wis awi tekno lagi teko kecamatan lho teko kelurahan kok ya alah aja mbok terus ke sesuk wae awakku rada ora patek penak ah wong gur sak lakwe alah alah sesuke didobel reng arombia ini lagunya lagu jenak. Sari Baskara jaya selamanya. Kurang sekilan. Ojek kelingan ae. Ya iya ta. Hana ula luwuk. Ula luwuk mencok wit jeruk. Mbok enggen den atine remuk. Ulane mlayu nyokot. Gah, ulane rung nyokot. Mah aku ki nggone timbangen nyokot. Nyokot sesuk etoreng reng sesuk didobel wis nyokote awakku ora gak rasa. Tanggapane wengi iki sesuk prei, cokot saiki ya saiki kok. Sesuk etoreng. Ah sesuk ndak cokot garangan liyane kok. Reng. Loh. Di sana tempat lahir beta. Ana ula luwu. Ula luwu mencak wedro. Mbok enggan den tengu. Ura de mlayu nyokot batu. Lah wong jare aku mau ya arepe moh jare karek sekilan basa wis dituruti malah batuk munggah meneh. Lah lho ki tak paske batuk kok sekilane kok malah munggah kudune ki jare medhun karek kurang sekilan. Lah batuk ki ngendi? Ki ngawur kono ki ya nek batuke kok ora dong-dong iki kaya. Ngendi? Oh pokoke kaya senengane. Arombia. Arombia, arombia. Semoga ada terhibur hatinya. Arombia, arombia, arombia 2014 sehat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka di dadi akuntet kowe ragil kuning akuntet kowe ragil kuning saiki gayeng-gayeng ke ben ditanggap meneh. Gayenge kaya ngene ngantek somben ora tanggapne ya bangeten ngono wae. Lah iya. Ditanggapne genep bajan elok. Ayo. Neng Slendro. Neng ndi? Ya ada-ada no. Ada-ada. Nano. Ngeringne tanggal langot.
dalang kurang sajen. Kacarito koko cerat kacrit kibe kocap kacarito kocap kacarito koko cerat kacrito lagi udah lang seenak wong pancen yo renek kok yo ana mbok rondo ndandapan duwe anak loro cacahe sing siji jenenge Mimi ini nomor loro jenenge Mimi ana Mimi ini tanggapan nang gone Pak Amiruddin sing nang omah sapa Den Mimi ana gawa rene Yeng. Mbok rondo ndadapan duwe anak loro. Mbok rondo ndadapan duwe anak loro. Sing siji jenenge perkosaan ini. Nomor loro jenenge perkosaan ana. Keprak endi to iki? Perkosaan ini tanggapan ning daleme Pak Amiruddin. Sing nang omah sapa, Den? Perkosaan ana. Monggo. Limonggo enek mbok jeboh ning kono. Ala santai wae, bojoku ra gagas ngono. Dasare bojoku nek kesorot lampu syuting ki rada ra permono santai. Oh lampu. Amin. Si antek. Amawar sing panci. Kok nek kono kuwi kok nek padu. Hah. Padu karo sapa to, Den? Padu karo tunggale. Ora bakalan padu siji ndangak siji mudun kok padu iki padu. Ora padu. Mula kok basa beda jenis kok padu, terus e mudan lho. Lho bocah wet turu angler kok lho. Oh, mula lah nek nek turu ki medun. Loh, lah udan-udan turu nang suketan to lele. Kek masuk mlegung ora klamben ga lho. Iya, iya. Dan sekitar mincu. Andi. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh lho iki mau tenan. Iki nek pomo tak etung saben sak loncatan 50 ne tombok pira Pak Amiruddin. Anang ama ahu ahu neng mana mau anang anet nono anang mana ahu? Kaku. Ayu nono jasu ayu. Ahu ini neng nono anang ama anang kuda yang ahu. Orang nono kui kaku. Tak ayu. Nau nono kau eneng ama nang neng neng ama neng amanya ayu. Malah hape kau nono rakyat itu. Malah dita hape kau nono. Anu weh aku ragil kuning weh kuwi entite weh. Nah. Lah jan kaya begenggek. Ngerbake, Pak. Tenan iki. Kaya wong Gunung Pare. Sepi ya. Ayo lumayan ngene iki kok nek kewengan celewo ya doyan kok ya. Lumayan. Pemane sigit ki sing ngompong Bang Bayi. Weh, entite weh, apik kowe nak. En. Lek lek wedok ya. Entit. Waduh. Enek opo nak ngil kuning kowe goleki entit. Ya mene kok nyeluk enek wong turu. Heh, apa ta kuwi? Nu. Anu pomora bindeng ngono piye pomora bindeng pase piye enek wong turu oh
Ragil kuning ngono, eneng apa? Tak manis-manis ke. Ragil kuning. Eneng apa? Eneng apa ntip? Kayak gelitah-gelitih neng kuning apa? Eneng apa? Aku tak dandan, mbok menom aku kurang ayu. Dinteni sik ya. Sabar. Wong ragil kuning kaya sinden dundinan kotrek. Enggak ngapa lagi? Rapin ah, aku weh. Wes sing entit. Aku sing ragil kuning apa kowe sing entit? Ingsun entit. Ya. Tetap kayak palang. Kah aku. Oh ya mbok ya sing rada gagah ngono lho. Neng nak mau nak ilu neng ni mana nak yang silet tu no? Silet. Net. Net nak silet. Net tu no? Neng nak mau nak ilu? Aku nak takon nanti. Nak mana nak ilu neng? Sing nandur terang. Elang. Blungker blungker. Mung alah mung ang. Bengkerok. Baduh. Anak. Ambunnya apa? Kok persis? Kuwi sapa entit? Anenan dona uae yo. Mek enak pak mek yo ne yo. Anenan dona uyo ne yo. Mek enak pak mek yo ne yo. Nangeng ni nak nyanyi mungut mungut mengalak mak met olak mak mak awak nak nembok ini ni banyak ngobon met mak met nak net olak mak mak dengan ini nembok ingin yang hat nembok nyanyi nyanyi banyak ini amu alun domain ya no kembretek kemang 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 ente tangku mau tangkan lagi kan ini nama mak nak nak yang main aku nak lah dunia nak ngobon mak net net ya Neng apa? Nah ini neng. Aku takut. Ah, mana? Sing nandur kacung. Ah. Sing nandur kacung. Ah, nyangui. Lah wong ragil kuning ki putra ratu ki lak ya diapik-apik, dilus ki piye niki alus. Ah, yang sing nandur kacung. Ah, yang kacang kok ngaceng kacang. Kacang. Aku mulak ya muni kacang ngono to. Wong kok mesti di anyang kacang. Nah. Dawa-dawa kemandul. Kacang dawa-dawa kemandul. Kuwi sapa ndek? Engak-engak ku yo engak. Kemang, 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 kemang.
aku mau tangkon wae. Ha mah tangkon wangu. Heli mleh. Mah dinyang ki mah. Nandur nak mah? Sing nandur, sing nandur, sing nandur, sing nandur. Radio ni rusak nih kok. Putra lo, lah putra no renek. Putra ni macam ini lo. Mah. Sing nandur pelikku. Pelikku. Pelik beluntuh piye? Nek pas ngon beli gue gak ngon gue beli mu beli kurang anu kurang cetok kurang ngantane lanang guyu mas yek nonton beli mu beli bongkeng bongkeng hoheng hoheng anjingan nanduna ang uya ane yo pe nanduna nang gunung London nang ing engkon gak meneng nandur pen wak meh nono nang ing kuning amak ngene amak ngene Inale mayan pining pining apa kuwi pining apa piring piring ki apa iki pining amma sun mbok liyane sun sun aku sun ngene lho ra mudeng sun ngono lho ra mudeng sun persis kaya kire anak-anak kire si antet hati gel kuning mangerti yo ra gel kuning jasmoro bangun kok kaya bakul lareng sapa pawongan ana ing tegalan kang membo dadi entit mau ra gel kuning lah sapa tantet ya kuwi katresnanmu kang mbok upadi ra gel kuning pas padak nol golek rasa cangkem MC kok golek rasa Kang golek rosok kang golek rosok. Kang membo dadi entit mewaspadakno. Aku pun Kakang Panji Nukerto. Pun Kakang Panji Asmara Bangun Ragil Kuning. Bubar ngono kae sing ngene jupuk persis tenan kaya wis bar sobo pasar angel marine kok malah mbok foto ki piye arep mbok dudukke marot tuaku ngono apa piye ha ijolke rambak kowe malah
ngerti wong lanang bolae kowe malah dipoto. Jare cinta. Sik, kok saya dipoto saya. Sik, Pak nyun sewu nggih, Pak. Ora apa-apa. Ben iki bakal larang tenan niki. Kowe iki ora mudeng ketoprakan kok ragil kuning. Kowe iki nek wis tak jlentrehke iki pawongan sing mbok upadi kuwi langsung rotok-rotok. Bruk gabruk melayu banter bareng ketemu rangkul-rangkulan sengok-sengok ngono kae lha kok malah uyek-uyek rai sak katoke. Ora cetha tenan kok. Wis, bayuh, bayuh. Ajeng ditawake teng Kalimantan. Kene ngene kene kene sae. Ajeng ditawake teng Kalimantan Pak niki. Ya. Iya. Tak gone kunuso kambangan. Bejeke cah kaya artis tenane. Ra iso ta desa kowe iki kok. Anake satirin iki ndelalah. Lho lek ra iso ta didudul. Ha wong drijimu jempol kabeh. Matai kok. Wis ya. Wis ta apeno. Matur nuwun wis ragil kuning wis diaturke wis rampung dawuhe Pak Arjo Pak Amiruddin.